petik metune gunung. Bariki engko diaturi menika Mbak Ndari, vokalisnya dari Eromoko. Oh ya. Yang mana? Yang paling yang dikondang. kemarin habis ketemu itu tau Mas. Jilbab coklat. Dengan Ya. kondang hotak-hotaknya. Ya, oke. Ya. Habis ini ditunggu ya. Oke, nanti Kok ditunggu. ketoknya jodoh Mas karo awakmu. Oh gitu. Ya couple itu loh. Mbak Coklat-coklat. Otak-otak keri-keri. Mbak Wis Dari, sing nyogok Mbak Dari ono wis sing kerep keri. banget nek karo aku. Lah iki engko ben ngrasakne. Ben ngrasake celeng. Mbok menawa arep golek turunan luwak anyang-anyangen no ya. Iya ya. Ya. Kok luwak. Lah apa? Aku babi. Cocok. Padha eleke. Ya. Ayo. Kacengke ya Mas. Masukin yuk. Malari. Alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung. Sakit rindu diaturke matur sembah nyuwun Aprilia. Aku ternyata bisa ngayahi wong dua ini. Iso, iso.